Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak kelas sekawan Zaid, Zubair lan Zuhair. Kados pundi kabaripun? Sehat nggih? Nah, pripun? Dinten menika pepanggihan malih kalian Ustadzah wonten ing pelajaran basa Jawa. Nah, dinten menika Ustadzah badhe maringi materi bab Puntadewa. Nah, Puntadewa menika salah satunggaling wayang nggih. Wayang Puntadewa yang termasuk dalam Pandhawa saderengipun wonten kelas 3 utawi kelas kalih sampun disinggung. Nah, sakmenika wonten ing kelas sekawan menika kita pelajari malih Puntadewa. Nah, Puntadewa menika putranipun Prabu Pandu Dewanata lan Dewi Kunti. Puntadewa itu anaknya Prabu Pandu dengan Dewi Kunti. Puntadewa menika ratu ing Amarta. Puntadewa pusakanipun inggih menika Jamus Kalimasada. Nah, Puntadewa garwanipun atau istrinya namanya Dewi Drupadi lan putranipun atau anaknya inggih menika asmanipun Raden Pancawala. Nah, asma Puntadewa wonten ing pewayangan ada beberapa istilah nama lain dari Puntadewa inggih menika wonten Yudhistira, Gunotalikrama, Darma Kusuma. Sanesipun ugi wonten nggih. Lajeng watak Puntadewa inggih menika kapribaden alus, kepribadiannya halus, sabar, jujur, seneng tetulung, ora seneng perang, ora tau nesu, seneng ngalah, seneng urip rukun, lembah mana utawi rendah hati. Nah, menika gambar Raden Puntadewa. Monggo saged ditingali menika gambaripun Raden Puntadewa. Nah, titikanipun inggih menika titikan saking Puntadewa adalah gelung utawi ukelipun bunder. Nah, menika wonten tanda panah saged dipun persani menika ukel utawi gelungipun bunder. Salah satu yang membedakan Puntadewa dengan wayang yang lainnya adalah gelunge bunder. Nah, cekap semanten saking Ustadzah, matur nuwun. Monggo saged dipun waos wonten ing buku paket piwulang kalih wonten ing mriku ada cerita Puntadewa. Silakan untuk dibaca. Selamat belajar nggih, tetap semangat. Matur nuwun Ustadzah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.